Nggih, niki mengke kula kan nyanyi ping 5 nggih, purun Mas. Soale lek nyanyi kan neng kene. Esis. Monggo, tersisarkan samudra budaya. Ada Pratama dan juga Larasati. Audio Production. Anyak seni indah paras manis esem lan kuyumu kinam bareng batin tan bisa ngeleke amu kang mas ora ono liyane. Terus naik.